Langkung dhateng Bapak Imam ingkang kawula mulyakaken. Biridho ilahi ta'ala wa syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi karomati sultan kaum ya jadi syekh akhir qadir jadi kota sama wa ila hadrati al-mursalin ada kita wa ila rabbi abina wa qawwa ada Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wonten mriki nerasaken kawula nalika awal niku. Pastugi kabeh amal ibadahe wong sing poso utawi pas poso bulan Ramadan niku ditikel-tikelake awit 10 gasek tekan 700. Dan niki nerasaken bab sahur riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadlis sahuri watak kiri. Anak Anas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa sahabat Anas. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna bis suhuri barokatan. Dawuhipun Kanjeng Nabi tasawwur. Padha sahur sapa sira kabeh fa inna bis suhuri wa bis sahuri barokatan. Kanjeng Nabi ndhawuhi supayane wong-wong sing do poso bulan Ramadan iki pertama bulan Ramadan. Kondo ngidake sahur. Sebab ana ing sahur punika nek bahasa kitab maujud barokah. Berarti pas awake dhewe sahur senajana nek sahur wegah wis banget utawa males jare ngantuk. Senajan oleh sahur kursak celgukan utawa sak pedang wis kursak ombenan sithik niku wis pikantuk barokah saking Gusti Allah. Barokahe linindake sahur. Niki masalah sahur. Salajengipun wonten ing masalah sahur malih. Sahur punika ana kalane sahur punika dipaske jame. Jame ana kalane dipepetake, ana kalane wah aku nek sahur rada bengi wae. Sahur rada bengi. Nek cara mbiyen malah sahur iki ana sing jam 12. Jam 12 ana pitik kluruk wis ora wani. Sahur mbiyen saniki lak wis kabeh digelar.
Niku nek cara Kanjeng Nabi kon ngakhirake le sahur. Nek sahur bengi jeh terlalu bengi. Nggak manjing esuk cara pamane jam 1 napa-napa. Nek niati sahur ya iso diarani sahur ning kaya bangune dahar bengi. Tapi kalau dawuhe Kanjeng Nabi kan akhirus sahur. Kata sing kadang-kadang kurang 10 menit nggak mulai sahur. Mbak Jiman ngomando terus masalah sahur niku. Ingkang salajengipun niki wonten masalah dipun terangaken an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Idza nasiya ahadukum idza nasiya ing dalem ari kalane lali sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh pas puasa bulan Ramadan. Fa akala mongko mangan sapa ahad aw sariba utawa ngombe sapa ahad fal yutimma mongko becik nyempurnakno sapa ahad somahu ing posone ahad. Ahad ki ya wong kuwi salah siji wong akeh iki ahad. Nalikane ana wong poso wis jatah wektu poso yo kadang wis bar subuh ngenten iki wis bar imsak kadang awan utawa sore delalah ujug-ujug tanpa sego lali nek awake dhewe poso madang mbok entek akeh mbok entek sithik utawa ngombe ngunjuk ning lali bar niku terus wis bar ngombe nek cara wong lanang bar utut gek kelingan wah aku ki poso niku cara dawuhe Kanjeng Nabi kon ngresiki rereget sing ijeh nang jerone cangkem. Maksude kon ngumoni dikumoni resik terus disepahake bar niku terus diterusake posone ngasih tekan wektu buka. Niku nek laline ngasih tekan entek kuwi kula. Ning kadang-kadang nek wong lali kuwi ana kalane pokoke jono panganan enak utawa sego lawuhe enak lali madang. Delalah nggak ngeplok pisan dilek arep ngeplok sing ping pindho kelingan aku ki poso yo. Nah niku kudune langsung kumu. Bar kumu terus diterusake le poso. Diterusake le poso kata-katane ora paham. Nang jaba kono utawa sing kurungune ora patek cetha. Ngertine diterusake le madang. Lali nek wis kelingan le madang leren senajan nggih sak plokan diplok nggih dimamah langsung kelingan aku ki poso yo. Astagfirullahaladzim kadang-kadang lali iso diarani astagfirullahaladzim langsungan otomatis tutuke awake dhewe. Niku langsung disepahake terus umum. Tapi nek mau dibablasake senajan sak plokan dimamah dibablas lali terus dibablasake dilek nggih kumu. Lah kuwi batal. Paham nggih?
innama at'amahu Allahu wasaqahu. Wa innama at'amahu mongko temen setuhune paring dedaharan hu ing wong sing lali mau sapa Allahu Gusti Allah wasaqahu lan paring unjukan utawa omben-omben sapa Allah ing wong kang lali mau. Ning pas lali niku lho. Tapi nek wis kelingan langsung dilereni. Nggak diterusake nindakake poso. Niki ana kadang-kadang nek niki mboten kula waca alah wis kadung lali bablas kisantene enten sing model ngoten niku. Lah ingkang saterasipun niki masalah malih waan laki tibani Sabirata radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Sabiroh kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah akhirni anil wudu mugi panjenengan ngabari wonten ing masalah wudu. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi asbigil wudu'a asbig nyempurnakno sapa sira al wudu'a ing wudu wa kholin lan nyala-nyalangano ing driji-drijine minal asobi'i sapa sira bainal asobi'i ing dalem antarane pira-pira driji dadi nek wonten nggen mriki-mrikine ora iki di ngeten-ngeten lagi niki lho ora kok sekedar lewisohi kaya wong iso napa niku pas ngusap tangan atau pas masuk tangan wabalik lan banget takena sapa sira bil istinsaki ing dalem ngesep banyu irung illa antakuna kejaba yen ta ana sapa sira ana iku iman wong kang poso. Niki nek pas ora poso ning ngesep banyu irung ngerti karepe ya kon ning leboke nang irung banyune kon tenanan regete nggon irung ngen ilang. Iki kata-katane illa antakuna iman kejaba yen sira pas poso. Nek poso likumu kon sekedar kanggo ngajati aja gasek banyu mlebu nang apa tenggorokan utawa telak utawa nalika ngesep banyu irung kon ngati-ati sekedar mawon engko ndak banyune mlebu niku dadi batalke poso. Iki masalah wudu nek pas nglebokke banyu nang bolongan irung utawa ing pas kumu niku nek pas poso kon sederhana. Paham nggih? Saterasipun niki teng bab janah. Wa anhu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ketika sapa Rasulullah man anfaqa zawjaini fi sabilillah
man utawi sapane wong angpako kang napakoi sapa man jaujaini ing bojo loro man fi sabilillahi ana kalane ing dalem iki fi sabilillahi krana niat ngluhurake agamane Gusti Allah utawa krana murih utawa golek ridhone Gusti Allah nudia mongko den undang sapa man min abwabil jannah saking pira-pira lawan swarga pengundange ya Abdullah kawulane Gusti Allah ada utawi iki wektu khairun luwih bagus napakoi berarti mulai golek napakoh dzahir utawa pas napakoi batin niku diniati golek ridhone Gusti Allah utawa niati fisabilillah ngluhurake agamane Gusti Allah. Nek wong lanang mulai makan nang sawah harus diniati golek ridhone Gusti Allah, golek nafkah. Bojo atau anak bojo. Ini bakal dino kiamat bakal dibiwarake tenanan iki ya wong iki sing luwih bagus. Kursak niat tok niku. Faman kana min ahli sholah dunia min babis sholah. Faman mongko sapane wong kana kang ana sapa man ana iku min ahli sholat. Min ahli sholati saking wong kang ahli sholat. Tu iya mongko den udang sapa man min babis sholati lima swarga lewat lawan sholat. Niki nek ahli sholat sing dhuwur mau tak tambahi sithik. Nek wong lanang nafakoi bojo wadon. Nek wong wedok piye? Nah, mesti ana sing protes mboten kok. Nek wong wedok ngladeni wong lanang mbok ngladeni sing napa mbok golek gaweke pakan ora langsung golek ridhone Gusti Allah. Pertama kali golek ridhone bojo lanang atau garwane dadekake golek apa dadekake entuk ridhone Gusti Allah. Nek wong wedok sebabe ridhone Gusti Allah iki tergantung ridhone bojo lanang. Iki wong wedok karo lanang beda yo. Nek wong lanang wong wedok ora langsung golek ridhone Gusti Allah. Ridhone bojo iki sebagai ridho apa ridho zauji. Nek wong lanang langsung golek ridhone Gusti Allah. Niki nek itu banyak sing protes nang wong wedok piye? Puniki nek wong sing ahli salat mau diundang lewat lawang salat di mlebu swarga. Kalau terasakan waman kana min ahlil jihadi tu iya min babil jihad. Waman lan sapane wong kana kang ana sapa man ana iku min ahlil jihadi. Ahli berjuang li ilahi kalimatillah utawa ngluhurake agamane Gusti Allah. Tu iya mongkon den undang sapa man min babil jihadi saking bab utawa lawan jihad. Jihad kuwi nek mbiyen perang, nek pas usum perang karo wong kafir ngoten niku. Nek saniki jihad niku maknane berjuang.
berjuang ngluhurake agama Islam. Sing penting dadi berjuang utawi mboten niku kuwi atine ditata niyate. Paham nggih? Ingkang salajengipun waman lan sapane wong kana kang ana sapa man ana iku min ahli syami saking ahli poso tu iya mongko den udang sapa man min babil royani limal buswargo liwat lawang sing jenenge royan sing kula terangake wingi niku khusus wong poso lewat lawang royan. Waman lan sapane wong kana kang ana sapa man ana iku min ahli sedekah wong ahli sedekah tu iya mongko den undang sapa man mimba disodakoti limel swarga diundang kon liwat lawang sedekah. Pun niki kok bab swarga napa ana hubungane kalih poso ngono ya Ramadan. Poso Ramadan niku lak wong sawang asal sekata sing naranake Gusti Allah dawuh poso ning terakhir-terakhire as-saumu li wa ana ajzi. Poso iku kanggo aku. Poso iku hakku. Kowe wis ora ngrasani masalah posomu. Aku sing bakal males ganjarane utawa opahe wong sing poso. Berarti awake dhewe nambahi salat sunat. Lah iki ana bape nduran ngono ya. Dadi sing dinemeni ora berposo tok, posone ya tenanan. Sebab posone iki wis diambil alih nek wis iki posone wis hake Gusti Allah sing arep bales. Lanjur nambahi ya salat sunat apa terserah sampeyan sak mampune, sak isone. Terus jadi ditambahi berjuang iki piye? Sak mampune sampeyan le berjuang ana kalane berjuang lewat musyawarah bahas iki kok ijaburan. Nah niku ya termasuk niati berjuang ya berjuang. Ana kalane kok diparingi Gusti Allah rezeki sing cukup utawa urung cukup tapi iso nurahake lewat sedekah. Ana kalane ning sedekah niku kowe ditata atine dhewe-dhewe lho. Kabeh lek nglakoni ibadah ngeten iki. Masalah niati sing penting diniati sing apik awake dhewe-dhewe. Dadi ngono kok sedekah terus ora apa-apa. Ngono bae tok ini atine kan. Lihat atine lak lillahi taala kuwi. Akhire aku ikhlas tenanan. Ya urusane sing penting niate lak teng ati. Kula wangsuli an-niyatu wa mahalu niyati fil qalbi. Niat kuwi panggonane niat tenggen ati. Ana kalane tutuk utawa cangkem kok senang kadang-kadang nglafalake niat ingsun salat sunat utawa niat ingsun berjuang, niat ingsun sedekah. Kuwi iki sebab gawe benerke ati, sebab ati kadang-kadang sok angel. Nek tutuke ora ngucapake niate nek mboten klina.
niku angel mula ditambahi nggo tutuki niat ingsun iki gawe atine ngene iso lurus niate paham nggih dadi umpama ora nggo cangkem le niat aku wis takoh ngono kuwi nanggon ati wis cukup wong mbah halu niati panggonane niati tenggen ati niku masalah niat dadi awake dhewe pun iki enten gandeng-gandenge kok terpaksa awake dhewe kok delalah kok kabeh Ahmad iki salat aku ora batal ora diundang ya ora krungu undang-undang delalah krungune bab jihad sing ayo sing do berjuang mlebu liwat lawang jihad awake dhewe krungu melu mlebu ndelah ngono kene lho ora kudu sak lawang tok ngandalake sak lawang ya nek ngepasi dadi lakone awake dhewe mula ing poso ngeten iki digunakake wektu sak sae-saene niki pun paham nggih pun muga-muga niki lan niki yen kurbe kathah sing poso ibadah dina iki niku padha karo ngibadahi para nabi. Pun monggo sareng-sareng do usaha dhewe-dhewe ya ana kalane usaha mbekteni karo wong tuane lan liya-liyane wis diniati piyambak-piyambak niat sing sae kula ya tak usaha kula jenengan usaha piyambak-piyambak nek wis usaha ya pokoke meneng ngono wae nek wong sampean seneng wah aku jamaah terus wong masjid wis pokoke sing penting bar jamaah meneng ora mang tekan ngelatar utawa tekan dalan mau mangkat menang masjid delalah ono bocah jeneng masjid ijen nang dalan awake dhewe bali jamaah ijen nang dalan kok dalan nek ora kuat-kuat tutuke wae awake dhewe kurungan dan baterai serampung jamaah ijen nang kono wae lah muni ngono kadang-kadang nek ora bejo-bejo ganjarane le jamaah ilang dinehke wong sing dipisui utawa sing dikoyoki mau ngono ya. Dadi anggere sing nglakoni wis ndak kebegal. Pun mugi-mugi wonten manfaatipun. Kula panjenengan sedaya nyuwun dhateng Allah mugi-mugi dipun reksa saking godaanipun nafsu. Termasuk nafsu niat dhewe, nafsu setan saha dipun reksa saged enteng anggenipun nindakaken ibadah wonten ing bulan Ramadan lan paringi kegiatan zahir batin saged tutup ngantos dumugi sebulan Allahumma Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.